الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa anzil alaina al-maq'ada wa ilmika al-muqarraba indaka wa inda rasulika sayyidina Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma alimna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadratul kirama wal fudhala, para alim, para ulama, para kiai, para penyai, para sesepuh, para bini sepuh yang senantiasa kami ta'zimkan, wabil khusus para jamaah Masjid Barokah yang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah. Pertama, mari kita memanjatkan rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Kita semuanya masih diberi limpahan rahmat, taufik, hidayah saking Allah sehingga bisa bermuajah di majelis yang insyaallah barokah dengan keadaan sehat walafiat, boten mangke halangan setunggal punapa. Rahmat salam mugi katurkan kunjut dumateng kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang senantiasa kita harapkan syafaatnya. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir sak keluarganipun, sak putrawayanipun ditakdirkan oleh Allah senantiasa mendapatkan fasilitas husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Nawaina tadarrusnal Quran li ibadillahi sholihin. Muga-muga keluarga kula panjenengan sami ingkang sakmenika diparingi gerah kalian Allah ingkang dipun icali gerahipun sehingga diparingi sehat kados biasanipun. Keluarga kula panjenengan sami ingkang sakmenika thalabul ilmi, mugi-mugi dipun paring hasil langkahipun thalabul ilmi bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu nyuwun kareksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minasyaitonir rajim, sapa setan sing dirajam. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab nyebut asmane Gusti Allah niku golek kaulasane Gusti Allah nek dunya iso dadi asih benjing wonten akhirat. Mergo Gusti Allah zat sing maha welas sing maha asih. Fakulu mimma dzukira smullahi alaihi. Fakulu mimma dzukira smullahi alaihi in kuntum bi ayatihi mu'minin. Fakulu mongko mangano sira kabeh, maka makanlah kamu sekalian mimma dzukira smullahi alaihi, daripada binatang yang disembelih dengan menyebut asmane Gusti Allah. In kuntum bi ayatihi mu'minina, jika kamu sekalian termasuk golongan orang-orang yang beriman. Dadi awake dhewe niku lek daharan daging hayawan sing disembelih niku diusahakan nyembelih tetep didongani maca bismillahirrahmanirrahim. Lho niku penting, Pak. Jadi kula niku nate diskusi kalih kiai kula. Kena apa to hayawan-hayawan sing dihalalni daginge, makulul lahmi daginge sing kena dipangan daginge. Niku lek nyembelih kok dadak maca bismillahirrahmanirrahim. Ternyata nopo? Niku mboten namung efek halal haram tok. Ten dagingi awake dhewe dadi daging fasik napa mboten namung niku tok.
Tapi ketika awake dhewe niku lek beleh pitik maca bismillahirrahmanirrahim. Lek beleh wedhus maca bismillahirrahmanirrahim. Lek beleh sapi maca bismillahirrahmanirrahim niku sakjane nyuwargane hayawan sing disembelih. Dadi makhluk ten alam donya niki sangke meleke karo swargane menungso, pengin bareng-bareng mlebu swargane menungso. Pengine piye? Carane mlebu swargane menungso. Hayawan iku pengin didahar kalih menungso. Hayawan iku sing halal pengin disembelih, iso dadi barang sing halal dipangan karo menungso. Lah sing hayawan sing gak halal niki pengen ngindari menungso. Menghindari menungso ben mati ben dadi rabuk, lek wis dadi rabuk sarine wimang keserap karo wit-witan, karo buah-buahan sing kena dipangan menungso. Intine napa kabeh niku melek karo kamulyan sing diparing Gusti Allah ten menungso sing diarani wong kuno lek wong Jawa ngarani swarga. Pengen, Pak. Kaya babi niku nggih pengen mlebu swargane menungso. Sakjane babi niku pengen menghindari menungso ben mati ben dadi rabuk. Tapi ora sampai mati digoleki menungso. Pengen, Pak. Hayawan napa mawon lek sing halal malah demen pengen dibeleh menungso niku sing halal. Jumlahe pitik, sapi, wedhus niku pengen didahar kalih menungso. Sing penting niku lek nyembelih carane nyembelih niku maca bismillahirrahmanirrahim. Hayawan niku lek dibeleh nganggo cara bismillahirrahmanirrahim niku cara daging halal mlebu nek awak niki mboten dados daging fasik. Lek mboten dados daging fasik, intisari diterno kalih sing jenenge darah. Darah niku sing ngumpa jantung. Jantung niku awal mulane nek cara wong zikir niku ngobahne seluruh awak niki ngeterne cahayane Gusti Allah. Makane qalb ala bizikrillah tatmainnul qulub. Ilingo zikir nek ngene Gusti Allah niki iso ngantengne ati. Lho sing transfer niku napa? Ala. Qalb niku napa? Qalb niku hati. Ati niku nek cara basa Arab. Lek cara basa Arab sing dimaksud tasawuf qalb niku napa? Rasa. Ning wujude organ niku jantung, senes ati niku senes, tapi jantung. Mangkane lek jantung niku sae kabeh dadi apik. Mergo napa sing ngeterne darah nek ngene seluruh tubuh niku pompane jantung. Lek jantungnya bermasalah, ya bermasalah. Makane jantung niki mengke akhirnya nek wis tubune sae secara fisik berpengaruh nek ngene rasane, nek ngene menungso. Rasa niku berpengaruh ten karakter. Lah urusane kalih qalb sing rasa niku. Lek qalbe sae, maka karakternya seseorang menjadi sae. Lek qalbnya mboten sae, gampang lara ati, maka qalbnya niku juga mboten sae. Akhire napa karakternya juga mboten sae. Makane dadi wong ojo gampang lara ati. Kan ngoten to? Lek lara ati dadine kompli. Lho jane yo ngerti. Wong lara ati tok lho malah dadi iri, gitu. Ya sami. Karakter niku lek diawali saka lara ati, karakter elek niku muncul sedanten. Mergo ya komplikasi niku. Malih iri, malih ngrasani. Niku ngoten niku. Nah, makane lek ten Quran fi qulubihim maradun fazadahumullahu
rada. Lek atine wimeng lara ditambah-tambah lorone. Nek cara medis lek ati jantunge kenek, atine kenek. Nah, iki dampak komplikasine niku gampang. Makane awake dhewe cuk gampang lara ati. Ben atine awake dhewe niku sehat yo ati zahir yo ati sing jasad. Dadi wong niku awake dhewe niku sing penak ngoten. Cara wong niku piye kula gambarne. Wis gak gampang ngrekenan ngoten lho. Dilokno wong gak ngreken. Wong aku mangan ya golek-golek dhewe. Nggih to? Mangan ya golek dhewe. Wong niku lek gampang ngrekenan, niku dilebokne ati gampang lara ati. Makane dadi wong wis gak ngroweken ngoten mawon. Sing penting hal-hal awake dhewe sing dilakoni niku sae. Dilokno wong gak usah gubris. Sing penting awake dhewe nglakoni barang sing sae. Budal nek masjid dilokno wong kok kaya nganu. Resik-resik dhewe gak urusan. Sing penting sing awake dhewe lakoni sae mboten ngrugekne tiyang. Lho ngoten. Dadi lek awake dhewe gampang ngrekenan, awake dhewe gampang cilik ati, gampang lara ati niku dampake mboten karu-karuan. Dadi niki penting awake dhewe niku. Pak, wong alim niku nak bagiane kiai, bagiane putrane kiai dan sak turun-turune mboten. Jenengan niku lek ana kiai alim, putrane alim, yes wajar. Gitu. Tapi lek jenengan bapake gak alim kok anake iso alim niki sing luar biasa. Bapake mbiyen gak gelem ngaji, jenengan kok iso duwe anak turun gelem ngaji, niki berarti luar biasa. Makanya awake dhewe niki bahasane gak duwe nasab, gawe nasab dhewe. Ngoten lho. Kok gak duwe nasab apik? Ya aku yo gawe nasab dhewe. Nasabku yo kudu apik, sok anak turunku ben iso apik. Lho ngoten. Makane sakniki kan rada rame ngoten niku. Sing dindelne mbahe, sing dindelne bapake. Tapi awake dhewe niku lek sae niku pun to duwe prestasi dhewe. Penting ngoten niku. Ora usah ngandal-ngandalne mbahe. Cara nahune idzil fata hasba'tiqadihir rufi wa kullu man lam ya'taqid lam yantafi. Cah enom nek cara cah enom. Cara cah enom anak iku aja sampe ngandalne bapake. Idzil fata sapa to fata niku? Fata niku ilqala ha anada sing diarani anak sing diarani turun iki sing iso muni iki lho aku. Maknane napa sing duwe prestasi. Laisal fata ilqala hadza abi. Enggak diarani bocah enom, gak diarani anak, gak diarani turun. Lek panggah ngandal-ngandal nih bapake. Wah, bapakku raja. Biyen bapake raja. Teko anake lah, anake iki wis turun ke 7 punjul, turun ke 8. Anak sing kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Biasanya wong Jawa kan turun ke 7 kan ngoten ya. Wis dadi raja trae, tapi turun ke 8 wis ilang getira raja. Mangkane awake dhewe aja cilik ati, ya aja gampang lara ati. Gusti Allah pun dawuhmu kabeh niku padha. Sing didelok niku takwane. Inna akramakum indallahi atqakum. Endi sing luwih mulya mungke Gusti Allah yaiku wong sing paling takwa wonten ngersane Gusti Allah. Ngoten. Pinter maca kitab gak luwih takwa tinimbang sing bodho, berarti sing bodho luwih mulya tinimbang sing maca kitab. Ngoten. Islam niku ngoten niku. Dadi ada kesetaraan. Kaya wong salat. Presiden nek tekone keri kudu manggen nek mburi. Tukang ngombencak kok tekone dhisik, sofe ya pangga sing nek ngarep dhewe.
Kecuali imamnya mergo rada beler. Teko keri pangane ngarep sing imame niku soalé. Nah niku penting. Awake dhewe niku aja gampang cilik ati, ya aja gampang lara ati. Kuncine napa? Aja gampang rekenan omongane wong. Selama awake dhewe sing dilakoni sae, selama awake dhewe gak ngrugekne wong, maka jenengan lakoni. Niku sing paling penting. Syukur lek panjenengan niku saged aweh manfaat dumateng liyane, aweh manfaat kebaikan kepada orang lain. Niku justru sing dadi jariah panjenengan. Lek cara wong Jawa iso ninggalne tapake kuntul mabur. Lek cara wong Jawa. Artine napa? Ninggalne tilas. Nek gajah mati sing ditinggalne gading. Nek macan mati sing tinggalne napa? Belang. Nek awake dhewe mati sing ditinggalin napa? Ya kebaikan yang kelak nanti akan diikuti oleh generasi setelah kita. Lho niku ngoten. Niki penting lho nggih. Barang sepele. Nek awake dhewe niku sing dikenal eleke. Nek awake dhewe sedo, awake dhewe mati. Nah niku nek panjenengan sedo awake kula mati kena omong. Lek sing ditinggalne kok keburukannya, maka generasi setelah kita niku malah guyang-guyu. Lek anak wong elek mati kira-kira piye? Alhamdulillah. Ngoten. Lek anak wong mati wong elek alhamdulillah si paijo kae wis mati, wis gak gampang rusui bojone tang. Lho ngoten. Tapi nek awake dhewe ninggalno barang sing apik senajan to sejarah awal biyen kok gak apik. Niku tiyang mesti salut gek nangis. Yo alah Pak Paijo kae lho. Kae wis mulai apik dilalah kok dipundhut kalih pangeran. Ya wis muga malah bodho ndongakne. Muga-muga nek kono dipani jembar kubure padang dalane jembar kubure. Lho ngoten. Makane awake dhewe iki gak ero. Urip nek donya kaya lotre. Lho urip nek donya iki kaya lotre. Mong awake dhewe mung saged ngarep-ngarep, hanya bisa berharap muga-muga awake dhewe nalika sedo dalam kondisi husnul khotimah. Meninggal dalam kondisi yang baik secara fisik sae, secara amaliyah sae, secara batiniah niku nggih sae. Ben diturun kalih putrane, ben putra-putrane gadah kenangan. Bapakku tibakno di akhir hayate seneng ngaji. Bapakku ternyata di akhir hayate seneng jamaah. Bapakku di akhir hayate seneng napa niku sobo masjid. Akhirnya anake lah iya lho. Bapakku seneng maten masjid mosok awake dhewe belas gak sobo masjid. Saapi-apike wong niku sing atine niki kumantil kalih masjid. Sak sae-saene tiyang. Napa ana azan masjid wis azan. Bahkan urung wae azan panggah sing dikelingi masjid ki mung subuh apa durung yo nyapa aku arep jamaah nek masjid. Wis dhuwur apa durung yo aku arep jamaah nek masjid. Lho niki lho Pak. Sae-saene tiyang niku lek pun kumantil kali masjid niku. Fa insyaallah niku jasate sae. Pun to. Cara ninggal kula wani nyekseni. Sae napa mawon sae. Wis mboten ragu blas kula. Tapi nek gak sapa masjid, sae napa mawon sik. Yo arepe muni sae iki yo abot mergo gak sapa masjid. Nggih napa nggih? Tapi nek sapa masjid wis gumantung atine kalih masjid, sae napa wong? Wis sae ngoten mawon. Mergo napa wis mantep sobone Mas. Mosok nek masjid arep gaplean kan ora mungkin. Paling ora misalkan sapa masjid lek masjid adzan niku mesti melok jamaah. Lho niku lho sing penting. Makane penting. Lah dari apa diawali dari makanan yang kita makan iki golek sing halal tenan.
Arepe golek mangan sing halal gak usah ngenteni dadi Pak Ustad. Arep golek mangan sing halal gak usah ngenteni dadi kiai. Sing penting awake dhewe komitmen. Niku penting. Nah, makane termasuk hayawan sing dibeleh niku pengen mlebu swargane menungso, ngarep-ngarep swargane menungso, hayawan sing dibeleh niku lek mbeleh maca bismillah, diwaca bismillah. Wa malakum alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi. Apa to salahe? Wama utawi apa suwi-wijine cara pondok. Iku lakum kedue sira kabeh. Lho apa to salahe? Kanggo awakmu Allah takulu mimma dzukira smullahi. Jika kamu makan daging yang disembelih dengan menyebut asmane Gusti Allah. Apa salahe? Gak ono salah. Justru malah niku luweh sae. Mergo napa? Ma'am sing didahar, daging sing didahar, lek mbeleh niku nyebut asmane Gusti Allah, dadine daging niku daging sing resik, niku mengke lek damel ibadah enak, damel wiritan gampang padang. Lek wiritan enak, wiritan gampang padang niku insyaallah dagingnya niku daging sae. Tapi lek tinggi sholat niku rasa-rasa wiritan niku gampang pripun? Gak patek betah. Niki dikoreksi dhewe. Lha ngoten. Wong niku Pak, nek cara wong Jawa niku kan onen-onene kan kon goleki susue angin. Napa susue angin niku? Susui angin niku napa, Pak? Wong Jawa niku kan goleki susue angin. Susue angin niki nggih paru-parune awake dhewe sing enek hubungane karo nafase awake dhewe. Susue angin sing diarani paru-paru nafase awake dhewe. Niki ojo sampai ilang karo zikire ten Gusti Allah. Dadi susue angin nek awake dhewe sing diarani paru-paru nafas niki ojo sampai ilang karo zikir ten Gusti Allah. Lek wong niku iso zikir ten Gusti Allah mengke kalbune padang, pikirane padang. Nah, niki fa insyaallah mengke karaktere niku tangguh. Mangkane wonten setunggalipun pondok pesantren, ya pondok pesantren ya cedek-cedekan mriki mawon, mboten usah dados, tapi mboten usah kula sebutne pondoke. Niku pondok pesantren niku sing diopeni niku lare biasane kecanduan narkoba. Dadi lare kecanduan narkoba niku obate napa? Ten pondok niku bendinane namung dijak zikiran tok. Isuk bar sarapan dijak zikir. Zuhuran bar sarapan dijak zikir. Ngasar bareng asaran dijak zikir. Sing diwaca napa? Namung kalimah thayyibah la ilaha illallah. Dadi sakau, napa sakau niku? Ya wis krasane luwara. Niku mek diwarai la ilaha illallah. Teko dose 10 dilongi 8. Loro 8 dilongi 6. Nah, 6 dilongi dadi 4. Akhir blas mboten damel napa-napa blas niku akhire sehat malih kados biasa. Terapine napa? Namung lebokne angin ten susu angin kanthi zikir la ilaha illallah. Makane awake dhewe niku lek gelem zikir niku kabeh barang-barang sing elek niku lebur saka awake dhewe. Ning lek zikir sing tenanan, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diarani isbat, diarani nafi.
isbat niku nafi, isbat nafi niku meniadakan selain Allah, isbat niku menetapkan hanya Allah. Jadi zikir la ilaha ora ono ilah iku maujud illallahu kejaba mung Gusti Allah. Jadi ora enek sing dita'alluki, ora enek sing disambati kejaba mung Gusti Allah. Basa ora enek niku nek cara Arab diarani nafi. Basa netepne niku cara Arab diarani isbat. Makane diarani zikir isbat nafi. Nafi isbat. Zikir nafi isbat niku maknane nafi ya kena siri, isbat ya kena jar. Dadi la ilaha illallah kena panjenengan waca lirih sing krungu jenengan tok kenging. Kena diwaca banter-banter bareng-bareng, tahlilan bareng-bareng. Lek dijerokne meneh kalimah la ilaha illallah niku mengku nek cara kitab diudari la ilaha niku mengko unsur geni. La ilaha niku unsur lemah. La ilaha illa niku unsur geni. Ilahun unsur angin, illallahu unsur banyu. Makane menungso niku niki kitab tenten kitabe lho nggih. Kula mboten ngawur. Lek jenengan pengen buka wonten kitab namine Asrarus Shalah wa Asrarut Thaharah. Ten kitab Asrarus Shalah niku sing ngarang panjenenganipun Mbah Yai Sholeh Darat. Wong teko Semarang. Gurune Mbah Hasyim Asy'ari, gurune Mbah Yai Ahmad Dahlan. Mbah Hasyim Asy'ari kali Mbah Yai Ahmad Dahlan itu sak perguruan. Aja mbok kira terus gurune sece mboten sami. Mbah Hasyim Asy'ari niku nantri di zaman semonten ten Jawa nek wilayah Semarang niku wonten kiai sing masyhur alime, masyhur waroe, wong sing wirai, masyhur panjenenganipun niku alim. Termasuk Raden Ajeng Kartini lho niku murid iki Sholeh Darat. Wong biyen niku tokoh-tokoh nasional kata sing ngaji. Makane awake dhewe niki ojo sing diduduh, sing semerep niku riwayat nasional, tokoh nasional, tapi riwayat ngajine lek saged niku digoleki. Makanya enak istilah habis gelap terbitlah terang. Mergo napa gak roh maknane Quran. Wong Jawa pertama kali sing ngarang tafsir Jawa niku nggih Mbah Sholeh Darat, dinggo hadiah ten Raden Ajeng Kartini. Akhire napa? Raden Ajeng Kartini sing gak ngerti maknane Quran malah roh maknane Quran. Makanya gawe istilah habislah gelap terbitlah terang. Gawe di terang terus di pendak malam Rebu. Lah ngaji Quran sama tane ayo terang terus. Ngaten. Termasuk Mbah Hasyim Asy'ari niku ngaji teng diane Mbah Sholeh Darat sadurunge ten Timur Tengah ten Mesir. Mbah Yai Ahmad Dahlan sadurunge budal ten Mesir niku nggih ngaji ten panjenenganipun Mbah Yai Sholeh Darat. Bar ngoten terus budal bareng-bareng ten Mesir. Ten mriko sekolah bareng-bareng. Cuman sing sitok seneng karo karya-karyane kitabe Muhammad Abduh. Cara kene pembaharu. Ngoten. Nek sejarah ngoten niku jane. Nah Mbah Hasyim niku ya seneng maca kitab-kitabe napa kitab-kitabe Muhammad Abduh, Rasyid Ridho niku seneng nggih. Cuman Mbah Hasyim niku lebih punya kecenderungan ngaji teng griyane Mbah Yai Mahfud At-Tarmasi. Kiai Khotib Al-Minang Kabawi sekolahnya bareng. Nah, makanya sebenarnya akar keilmuannya sama. Yo alime po, padha. Gurune sinten? Mbah Yai Sholeh
darat. Ngarang kitab nopo termasuk salah sijine ngarang kitab Asraris Shalah wa Asrarit Thaharah. Ten mriku dijelasno termasuk menungso niki gak lepas saka unsur papat siji, unsur lemah, uluru unsur angin, geni nomor telu unsur nomor loro geni, nomor loro unsur angin, nomor papat unsur banyu. Mangkane lemah dadi jasad, panase geni dadi panase awak. Termasuk 80% menungso unsure air. Manusia bernapas butuh angin. Maka unsur inilah nanti yang bisa mengelola rohaniyai awake dhewe melalui nopo jalur ilmu. Lek tasawuf niku ilmune. Tasawuf niku ilmune. Thariqah niku lakune. Thariqah niku lakune. Ning jenengan aja digambarne thariqah niku kudu sila mboten. Min ba'di thariqatil mu'tabarati mulazimah qiraatil Quran. Termasuk laku tarikat laku nyedek ten Gusti Allah jenengan istiqomah deres Quran niku nggih termasuk tarikat. Mulazimah qiraatil kitab jenengan sinau kitab niku nggih termasuk tariqah. Lek salat, lek poso rukun Islam niku pun boten diarani thariqah malih, niku kebutuhane awake dhewe. Lebih daripada thariqah. Thariqah niku cara bahasane mriki tambahan lah. Lek jenengan dare ndamel sego, cara thariqah niku jangan karo lawuhe. Jenengan nek mam sego tok nang kira-kira rasane pripun? Marem napa mboten? Ya marem lek kanggone wong sing napa? Mam sego tok mutih. Marem kanggone wong sing napa? Jumlahe kena asam urat. Lho, lah kanggone wong sing normal, ya nasi niku ana lawuhe, ana jangane. Ana lawuhe, ana krupuke. Salat, poso niku pokok, gak kena dinyang. Salat ki pokoke awake dhewe, gak kena dinyang, ibarate nasi. Awake dhewe kan lek gak maem nasi kaya ora maem gitu. Jajal isuk ngono sarapan karo roti. Nek ditekoni wis sarapan urung. Lah awake dhewe kan ngono to. Isuk sarapan karo roti karo ngombe kopi lek ditekoni wis sarapan durung? Urung. Lah urung maem sego. Ya padahal nggih pun sarapan. Sami salat, poso niku pokok wis gak kena dinyang. Zakat, haji niku pokok. Baru awake dhewe thalabul ilmi, awake dhewe zikir, awake dhewe lungguh nek majelis ilmu, awake dhewe khatmil Quran bareng-bareng. Niku termasuk jangan karo lawuhe. Diarani thariqah, perjalanan nyedek nek ngene Gusti Allah. Lek cara pondasi Islam niku ana iman manggone ten kalbu tauhid, ana syariat manggone ten laku. Gabungane iman, gabungane syariat, ana kalbu, ana laku, niku gabungane dadi ihsan. Ihsan niku tambah suwi tambah sae. Mergo napa? Ten pundi-pundi rumangsa disawang kalih Gusti Allah. Lek disawang kalih Gusti Allah mosok to gak duwe isin nyun sewu. Wong niku ana papan ana CCTV-ne. Sandal nyemopak uwak kah kira-kira arep nyolong isin to mboten? Isin mergo diawasi kalih
TV, kamu kok CCTV ne Gusti Allah yang pripate awake dhewe. Lho pripate awake dhewe niku lho CCTV ne Gusti Allah. Kone awake dhewe gak izin kalih Gusti Allah, berarti awake dhewe padha karo wong wuta ngeremne mripate awake dhewe. Makane lek tiyang niku badene ditakdir sae kalih Gusti Allah, imane kuat, syariate laku, saya suwi tiyang niku perangaine sikape tambah sae. Sing maune gelem ngrasani malih gak gelem ngrasani. Sing maune ngelokne wong gak gelem ngelokne. Pun. Wa malakum alla ta'kulu mimma dzukira smullahi alaihi. Apa eleke awake dhewe niki mangan hayawan sing disembelih kanthi nyebut asmane Gusti Allah. Jelas mboten enten eleke, justru malah luweh sae. Wa qad fassala ilakum ma harramala alaikum. Lan temen-temen wis jelasne, wis genahne kanggone sira kabeh apa sing wis diharamne kanggo awakmu kabeh. Karena kita niki sing disembelih hayawan sing dimaam niku lek nyembelih kudu maca bismillah. Awake dhewe niku mergo wis diduduhne kalih Gusti Allah. Wa qad fassala. Teman-teman wis pertelo. Benar-benar sudah jelas bagi kamu sekalian maharrama alaikum. Apa to sing diharamne kanggo awakmu kabeh. Awake dhewe niku pun semerep sakjane endi sing halal, endi sing haram. Endi sing apik, endi sing elek. Kok gabyek kira-kira napane, Pak? Awake dhewe pun semerep to nggih. Iki apik, iki elek. Iki halal, iki haram. Kok gabyek panggah nglakoni kira-kira iki sing garakno awake dhewe nyuruh nglakoni apane awake dhewe kira-kira. Nafsune awake dhewe. Makane menungso niku diparingi akal. Gen roh endi apik endi elek. Menungso niku dikai akal. Mas yo wong wi gak tau ngaji, roh iki apik, roh iki elek. Ning manungsa yo dikai qalb, dikai hati. Yang mana hati manusia itu tempatnya syahwat, tempatnya kesenengan. Wong seneng niku manggane ten pundi? Bu. Wong seneng manggane ten ati, wong pegel manggane ten ati. Mangkane syahwate awake dhewe sing ten ati niki lek gak iso dikendhalekne, maka akal ini akan kalah dengan nafsune awake dhewe. Ngene nggih. Jane akale ngerti nek iki gak bener, tapi atine mergo kalah karo nafsune, lek muni atine ngene, alah, kalah. Wong awake dhewe pisan ora lek roh wong. Engko lek roh wong ndang tobat awake dhewe. Kalah karo nafsune, kalah karo qalbe. Makane awake dhewe niki rumus jenengan lek pengen gampang nata ruhaniyae awake dhewe sing pertama sing dikalahne dhisik napa akale. Akale dhisik sing dikalahne. Napa? Awake dhewe niki nek cara hitung-hitungan akal niki awake dhewe niku biasane gampang wedi nglakoni, mengambil keputusan. Contoh ono duit ceblok 1 juta. Cara akal nih. Iki lek pamane dijupuk, iki dadi nyawa pinten sasi? Sesasi kira-kira nggih to. Lek cara akal nggih, hitung-hitungan akal. Lek tak balekne kok ya eman. Wong kena dadi nyawa sesasi. Gak dibalekne cara hitung-hitungan akal. Iki ya dadi nyawa sesasi ning ya ngerti lek duduk taani. Cara hitung-hitungan akal. Tapi niki kalih ati diureki. Wis to jupuken kena nyawa sesasi. Tapi nek pamane memang akal bisa kita tundukkan,
maka akal akan tegas menjawab, ini bukan milikmu. Nanti yakinlah ke depan mesti ono dalane oleh duit sing kena nggih urip sesasi. Lho niki akal. Dilalah nek kono ono KTP-ne ono keterangane tempate basan dikekne. Lek nyauri sing nampa ngene, wis Mas, duwite jupuan gak popo. Sing penting KTP sak andane memang utuh. Nah, enten model ngoten niku. Enten. Justru malah mendapatkan barang yang lebih halal. Lho kula niku nate murid kula nggih ngoten. Dilalah sing ketemu niku dompete kanca kula. Alibine pripun kok sing nemu murid kula? Anu sing nemu cah sekolah parani ngulon. Ngulon niku lek cara daerah etarane mesti nek SMK. Lek tingkate SMK seragame biru. Soalnya lek SMA niku mboten seragam biru. Akhirnya kula share teng grup guru untuk menyampaikan ke muridnya. Terus kula tangkleti. Niki pripun? Wis gak apa-apa duwite dipek sing penting semua identitasnya kembali. Nah, muridnya niku kira-kira saking apike gurune lek mulang. Dibalekne dompete sak duwite utuh. Basan dibalekne ya karo sing duwe dompet ya panggah dikekne iki wis Mas iki nggih sampean gak apa-apa. Sangkik mareme ana KTP-ne, ana SIM-e, ana ATM-e. Lah lek ngurusi kan ya mumet. Nah makane kadang niku hitung-hitungan akal niku gak teko ning mergo iso awake dhewe nundukne akal sing gak tepak akhirnya diwales kali Gusti Allah dikai napa walesan sing setimpal. Makane awake dhewe niku ojo gampang hitung-hitungan kali akal. Tapi awake dhewe ya panggah kudu nggunakne akal. Ngoten maksud kula. Oh ning ojo sampai awake dhewe kalah karo akal. Aku lek nyambut gawe tak tinggal Jumatan piye, engko sanune enek wong teko wayahe ngeteri duit ndak sida cethuk. Lah model-model ngoten kan kathah ta awake dhewe niku. Kadang dijarak kali Gusti Allah. Wajahe lek malam Rebo wis ngaji wis pirang-pirang tahun kita iki wayahe dijajal. Dilalah kali Gusti Allah dijajal. Iki malam ya apa jenenge iki wayahe salat Jumat. Ketoke malah ruwame arep ditinggal salat Jumat tok eman apa ora. Lho ngoten niku. Makane awake dhewe niki pun to dilakoni. Lah awake dhewe sesuai real fa insyaallah rezekine awake dhewe ditata. Tak tekane sampai titik. Illa maturrirtum ilaihim, kejaba awake dhewe niki kena mangan daging haram dalam kondisi kepepet. Kondisi kepepet niku lek gak mam niku mati. Contone ten pundi? Contone ana batang jenengan dilalah pas perjalanan ten ora-ora. Ora-ora niku ten padang hamparan. Jadi ten ora-ora ten padang hamparan keluwen gak duwe panganan, eneke mung batang. Kamangka batang niku haram. Ning nek cara fikih ya gak oleh awake dhewe sampai punjul kuareken niku gak oleh. Mergo hanya untuk diperbolehkan menyambung hidup. Makane ukurane darurat niku napa? Ukurane darurat niku awake dhewe lek gak ngenyangi niku mati. Niku jenenge darurat. Tapi nek mboten utawa umpama lara niku tambah nemen. Contoh udan deres awake dhewe lara ki nemen. Udan deres awake dhewe lara ki nemen. Salat Jumat niku wajib. Lah dilalah mergo awake dhewe niku lara, kok lek metu udanan larane tansaya nemen, gak apa-apa awake dhewe gak salat Jumat. Tapi ya ada nglakoni salat zuhur. Niku jenenge darurat niku ngoten niku. Pun semoga-moga awake dhewe ngaji titik saya titik
awake dhewe saya suwi didadosne tiyang ingkang sae. Allahumma amin. Keluargane ditata, putra wayahe awake dhewe barokah ngaji didadosaken putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Allahumma amin. Ditata rezekine, ditata keluargane kalian Allah kanthi tatanan ingkang langkung sae. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana fi majlisina hadha ya Allah dhanban illa ghafartah wa la 'aiban illa satartah wa la hamman illa farajatah wa la hajatan illa qadaitah min hawaijid dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq la aqwamit thariq wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.